kajian. Lah itu umpama sholawat sering sampeyan baca, maka nama jenengan semakin dikenal oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kira-kira sampai sampeyan itu apa? Akhirat itu rasa kenalan karo kanjeng Nabi, wong sampeyan mesti kenal kanjeng Nabi. Larang kenalan barang ku nek golek iya nek ketemu nek ora ketemu. Ya, tapi dengan sampeyan membaca selawat itu jenenge sampean dikenal Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Iki ya bisyarah di mana kita itu bisa membanggakan Rasulullah iso nyenengno Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sampean iku nek nglakoni maksiat, iku hakikate nyenengno setan. Lah setan iku nek cara Quran aduwun mubin. Setan iku musuhe sampean sing banget jelas sih. Tapi malah sampean seneng. Iku wong goblok lah. Lah iya normale kowe karo musuhe gedhinge ra kaprah, piye carane musuh dadi mangkel, dadi sedih, dadi susah. Lah kita malah pelaku perkara sing iso nyenengno musuh kita. Kita katanya cinta dengan Rasulullah, tapi seringkali melakukan amalia-amalia sing dadekno Kanjeng Nabi ku susah, yaiku rupane maksiat. Mulane sampean akeh-akeh taat minangka nyenengno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki dawuh Ibnu Athaillah iki minangka bisyarah kabar bahagia kanggo kita di mana kita iku nek tobat surga ya melu seneng, langit ya melu seneng, bumi ya melu seneng, bahkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya melu seneng. Semono uga swalike nggih. Biyen nate tak terangno di mana ketika kita tidak mau mengeluarkan zakat, nggih, tidak mau mengeluarkan zakat. Itu semua melaknat kita. Sampai puluhan sing ajeng kita dahar iku yo ngelaknati kita. Nggih. Gara-gara apa? Ora gelem zakat. Wong ora gelem zakat berarti apa? Maksiat, nggih. Berarti maksiat, nggih. Zakate sing akeh ya aja pelit-pelit. Aja dipikir. Fal haqqu mangko utawi Allah kang hak. Fal haqqu mangko utawi Allah kang hak subhanahu wa ta'ala lam yardo. Iku ora ridho sinten Allah. Lam yardo iku ora ridho sinten Allah antakuna ing arep yen ana sapa sira. Antakuna ing arep yen ana sapa sira muhibban iku wong kang seneng. Muhibban iku wong kang seneng. Bal mahbuban balik iku wong kang den senengi. Bal mahbuban balik iku wong kang den senengi. Wa aina lan iku ing dalem di al mahbubu utawi wong kang den senengi minal muhibbi tinimbang wong kang seneng. Al mahbubu utawi wong kang den senengi minal muhibbi tinimbang wong kang seneng. Dadi ngene lho ya. Jadi kita itu seringkali mengutarakan aku seneng Kanjeng Nabi, aku seneng pangeran ya. Bolak-balik kita ngucapno kaya ngono. Sampeyan iku nek tobat, pangeran kuwi gak rido posisine sampeyan hanya sebatas mencintai. Nggih, iku yang dimaksud fal haqqu subhanahu lam yardo antakuna muhibban, tapi bal mahbuban. Jadi nek jenengan sedaya niku kok gelem tobat, iku pangeran gak rido. Nek posisine sampeyan hanya sebatas mencintai. Karepe Allah Subhanahu wa taala, kersane Allah Subhanahu wa taala, pangeran rido sampeyan posisine dadi wong sing disenengi. Bukan hanya nyenengi. Paham nggih niki nggih? Dadi kaitane fungsi dari tobat itu apa? Fungsi dari tobat adalah yang awal mulanya status kita itu sebagai orang yang mencintai, tapi pangeran lebih ridho, luwih seneng posisine sampean sebagai orang yang dicintai. Karena banget sarune. Nggih, karena banget sarune. Artinya dalam saru adalah Allah Subhanahu wa taala itu ndat sing gampang nerima tobat. Banget gampangin nerima tobat. Lah kalau kita posisinya hanya sebagai orang yang mencintai Allah, maka sangat saru Allah Subhanahu wa taala orang nyenengi kita. Padahal Allah Subhanahu wa taala dari awal sudah dikatakan Tawwabur Rahim, dan sing gampang nerima tobat. Nggih.
Mulane piye carane kita bukan hanya mencintai tok, tapi posisi kita juga dicintai. Nggih. Nah itu yang diharapkan oleh Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari dengan konsep tobat. Jadi konsep tobat itu yang awal mulanya posisi kita sebagai orang yang mencintai, tapi pada akhirnya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ufin li abdin ya'lamu ihsanal muhsin. Wa ufin lan cara omongan kasar ya. Ora pantes lho cara gampangane. Li abdin kedue kawula. Li abdin kedue kawula ya'lamu kang ngerti sapa abdin. Ya'lamu kang ngerti sapa abdin ihsanal muhsini. Ing bagusine wong kang bagusi utawa ndat kang bagusi. Fayajtari'u nuli wani-wani kono sapa abdin ala maksiyatihi ing atase durhakani al-muhsin. Ala maksiyatihi ing atase durhakani al-muhsin. Walakin man arafa ihsanahu. Walakin ma arafa. Lan angin tetapine ora ngerti ihsanahu ing bagusine Allah man sapa wong athara kang ngutamakno. Athara kang ngutamakno sapa man isyanahu ing maksiat marang Allah. Wa ma arafa lan ora ngerti qadrahu ing derajate Allah. Man sapa wong lam yuraqib kang ora nginjen-nginjen sapa man hu ing Allah. Ngerasa ora diawasi maksudnya ya. Man lam yuraqib hu yaiku wong sing ora ngrasa nek diawasi. Wa ma rabbihalan ora untung. Wa ma rabbihalan ora untung ora bati sapa man wong istaghola kang sibuk sapa man bi ghairi kelawan sakliyane Allah. Bi ghairi kelawan sakliyane Allah. Fa'alima mongko ngerti sapa wong. Fa'alima mongko ngerti sapa wong anna nafsa ing setuhune nafsu. Anna nafsa ing setuhune nafsu iku tad'u. Dorong kono apa nafsu utawa ngajak apa nafsu hu ing wong ilal halakati marang kerusakan. Tapi aneh fattaba'a. Nuli anut kono sapa wong ha ing nafsu. Fattaba'a nuli anut sapa wong ha ing nafsu. Wa alima lan ngerti. Wa alima lan ngerti sapa wong annal qalba ing setuhune ati. Iku yad'u ndorong utawa ngajak apa ati hu ing wong ila rusdi marang pituduh. Ila rusdi marang pituduh fa'asanu li maksiat. Fa'asanu li maksiat utawa durhakani sapa wong hu ing ati. Wis ngene iki kritikan terhadap orang-orang yang pelaku maksiat ya. Ini semua redaksi, semua kata-kata ini adalah sebuah kritik halus bagi orang-orang yang bermaksiat. Seorang hamba yang mengetahui bahwa Allah Subhanahu wa taala itu melakukan kebaikan terhadap kita, memberikan rahmat, memberikan nikmat dan seterusnya terhadap kita. Itu kan banget gak pantese ngelakoni maksiat. Seorang hamba, cara gampangnya sampean dadi karyawan, duweni bos ternyata banget apike. Sampean yo ngerti bos sampean iku apik. Lah kok sampean kok wani melanggar aturane bos sampean di hadapan bos sampean. Saya yakin nek kawula bener-bener tenanan sebagai karyawan gak mungkin akan berani. Wong wis te apiki bolak-balik kok ujug-ujug wani durhaka di hadapannya. Nek wani durhaka di belakangnya itu masih wajar. Lah sampean wis nek wae nikmat Allah Subhanahu wa taala bolak-balik, te apiki pangeran bolak-balik. Lah yo sampean kok wani nglakoni maksiat padahal Allah Subhanahu wa taala iku ngerti. Nggih. Lah sumpah kok kaya ngono nakale lho, kaya ngono apa? Nakale. Padahal dikatakan oleh para ulama
al-insan abdul ihsan. Menungso itu pada akhirnya menjadi budak dari perilaku yang baik. Oke. Jadi nek ono wong kok ngapiki sampeyan, maka si sampeyan secara tidak langsung akan menjadi budaknya. Tek kongkon ngalor yo ngalor, dikongkon idul yo idul. Kenapa? Karena sering diapiki. Ya sering diapiki. Lah mestine nek kita iku ngerti Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kebaikan ning gone kita, ngapiki kita, ngowahi nikmat ning gone kita, ngowahi rahmat ning gone kita, dan kita sadar kita dikasih nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Umpama dikon salat ya tetep nglakoni salat, kon poso ya nglakoni poso. Panas-panas sithik gak apa-apa. Dikon ngaji ya mestine melu apa? Melu ngaji ngono lho. Wis. Iki nek sadar. Lah aneh kita wis ngerti tek wae nikmat tapi wani maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah itu senantiasa ngawasi kita. Mulane dilanjutkan oleh Ibnu Athaillah As-Sakandari, walakin man arafa ihsanahu man athara isyanahu. Kok ana wong luweh milih maksiat iku berarti nudono ora ngerti kadare derajate nikmati Allah Subhanahu wa taala. Dadi kadang ana wong iku sampean wae tapi ora sadar nek iku apa? Pemberian sampean. Okay. Berapa berharganya apa yang diterima dari sampean. Jadi umpama sampean kok ngelakoni maksiat, berarti sampean itu termasuk kawula-kawulane Allah Subhanahu wa taala sing ora ngerti betapa apike Allah Subhanahu wa taala. Berarti ketok gobloke kita ngono lho. Ketok gobloke kita. Okay. Kemudian wa ma'arufa qadru malam yuraqibuhu. Ono wong kok ngerasa ora diawasi Allah Subhanahu wa taala, iku berarti wong sing ora ngerti derajate Allah Subhanahu wa taala. Kan banget gobloke kita. Wis cetha wila-wila di mana kita seringkali diberi nikmat, diberi rahmat dan seterusnya lah. Banyak pemberian yang kita terima dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kok ora ngerti derajate Allah Subhanahu wa taala. Yes, nggih. La anai menafa'ali ma'ana nafsa tatu ilal halaka fattaba'aha. Nafsune sampean ya, nafsune sampean kabeh, karena kita itu punya nafsu dan nafsu kita itu senantiasa kita bawa kemana-mana. Nafsu kita itu mengajak kita, mendorong kita menuju kerusakan melalui kemaksiatan yang kita lakukan. Aneh kita itu malah melu. Wis ngerti maksiat ku ndadekno sengsara, nggih. Maksiat iku ndadekno rupeke rezeki. Tapi ternyata nafsu itu kita ikuti dengan cara kita melakukan maksiat. Bahkan poso-poso itu tetap nglakoni maksiat, nggih. Mulane kadang ngono wong aneh. Jarine setan wis tek rantai, tek bondo, tek penjara, mbok tek apa lagi. Tapi kok iso nglakoni maksiat. Setan itu lebih pintar daripada sampean-sampean. Jadi meskipun setan itu selama Ramadan itu sudah di penjara atau wis apa diikat atau di apa, tapi perangkapnya setan itu sampean bawa. Okay. Perangkapnya setan itu sudah sampean apa? Sampean bawa. Satu diantaranya, iki aku namung jelasake dawuh para ulama. Kenapa kita pada saat puasa tetap bisa bermaksiat, padahal setan itu diikat. Okay. Jadi setan itu sudah diikat, neraka ya wis tutup, swarga ya wis buka. Tapi kenapa kita bisa melakukan maksiat? Satu, karena kita punya nafsu. Oke, satu, kita punya nafsu. Nafsu itu 11 bulan sudah didoktrin wis latih setan piye carane kon nglakoni maksiat, sehingga sudah terbiasa. Lah sampean sekolah mau sawulan tok, ngalano 11 bulan sampean dadi budake setan, kan ora mungkin, angel. Sampean 11 bulan itu diajari oleh setan lewat nafsune sampean. Ndang maksiat sampean lakoni, rono nginceng ya tek lakoni. Wah, dan seterusnya. Itu selama 11 bulan sampean tek sekolah setan, tek ulang setan kaya ngono. Artinya perangkap setan sudah kita bawa. Kemudian selama Ramadan setan di penjara, enggak ngefek. Paling mentok sampean iku ora iso nglakoni maksiat gara-gara sampean keturun. Gara-gara apa? Turun. Bukan gara-gara mentalnya orang kok pengen maksiat boten, tapi gara-gara apa? Keturun. Mentalnya tetap mental bermaksiat. Orang kok ngenyak fakta. Mulai dawuh para ulama, meskipun setan pas bulan Ramadan itu di penjara, diikat dan seterusnya, tetap kita bisa melakukan maksiat karena perangkapnya setan sudah kita bawa.
Nek cara gampangane ngene lho ya. Dadi sampean ngecas HP nggih, gampangane 15 menit. Terus ternyata baterai ini cas itu sampean cabut kan tetep sampean masih bisa gunakan HP. Karena apa ya? Karena perangkapnya masih di situ. Lah itulah gambaran ya, gambaran di mana setan ini meskipun orang ganggu kita pada saat Ramadan, tapi perangkapnya kita bawa. Oke. Wes ya, jadi sampean pengen ngerti rahasianya. Lah iya jarene setan niku apa? Di penjara, diikat. Lah aku kok maksiat? Iku pancen watekmu wis ahli maksiat lho ya. Wes ya, dadi iki fa'alima anna nafsa tad'u ila halaka fattaba. Nggih, dadi nafsu iku dorong kita menuju kerusakan, tapi aneh kita malah apa? Mengikuti nggih, malah aneh apa? Kita mengikuti nafsu kuwi nggih. Mulane sampean ku hati-hati karo nafsune sampean. Ojo nyalano wong liya dhisik. Kadang-kadang kita kuwi nglakoni maksiat karena memang diri kita itu pinginnya apa? Pinginnya maksiat nggih. Jadi yang pertama yang harus kita hindari adalah satu nafsu. Itu paling bahaya. Nek cara metodene ulama-ulama top, setan itu enggak seberapa kalau dibanding nafsu. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad SAW nate ngendikakno ketika beliau dan para sahabat kundur saking perang Badar nggih, kundur Kanjeng Nabi ngendikakno rojakna min jihadil asghar ila jihadil akbar. Kita semua itu kembali dari peperangan yang kecil menuju peperangan yang besar. Jadi perang Badar itu di mata Rasulullah itu bisa perang cilik. Sampai sahabat-sahabat ya takjub karena perang begitu dahsyat. Pada saat puasa lagi, puasa pertama itu sahabat melakukan peperangan Badar itu. Lalu tek komentari Rasulullah itu perang cilik. Ila jihadil akbar menuju perang yang besar. Sehingga sahabat ya takok, wa ma jihadul akbar ya Rasulullah? Jawab Rasulullah, jihadun nafsi, yaiku merangi nafsumu dhewe. Nggih, merangi nafsune kita dhewe, nggih. Kemudian wa alima anal qalba yad'u ila rusdi fa'asah. Aneh hati nurani kita itu mengajak kita ning gone hidayah Allah, petunjuke Allah, petunjuke Rasulullah, tapi ternyata hati nurani kita malah kita tentang nggih. Pancen mental orang yang ahli maksiat ya seperti itu nggih. Dadi sing bener malah ditentang, sing elek malah apa? Diendut nggih. Wes. Wa alima lan ngerti sinten Allah, sinten wong. Wa alima lan ngerti sapa wong qadral musa ing derajate ndat kang den maksiati. Fawajah mongko adep-adepan kono sapa wong hu ing Allah bil maksiati kelawan maksiat. Walau alima lan lamun ngerti sinten wong ittisafau ing persifatane Allah bi azamati kelawan keagungane Allah lama qabala mongko yektine ora madhep kono sapa wong hu ing Allah biwujudi maksiati kelawan wujude maksiat marang Allah. Wa alima lan ngerti sapa wong qurba maulahu ing pedheke pangerane wong. Wa annahu lan setuhune maulahu utawa Allah ya raiku mirsani sinten Allahu ing wong. Tapi fasara mongko cepet-cepetan sapa wong lima marang perkara anhu saking ma naha nglarang sinten Allahu ing man. Dadi ngene lho ya. Dadi kita sadar Allah Subhanahu wa taala itu banget pedeke. Nggih. Bahkan disebutkan aqrabu min hablil warid. Nggih, aqrabu min hablil warid. Dadi pangeran itu banget pedeke. Tapi aneh, kita punya keyakinan bahwa Allah Subhanahu wa taala iku zat sing maha dekat, tapi kita cepet-cepetan ngelakoni perkara sing tek larang kalian Allah Subhanahu wa taala. Kan mestine sungkan. Nggih. Mung sampeyan pas ngelakoni maksiat tek sawang pangeran, jelas ora ana wong, ora ana sungkane. Mulane wonten ulama niku nate ditangkleti. Nggih, ditangkleti. Kalian salah setunggalipun muhibbin salah setunggalipun muhibbin tangket. Piye carane aku terhindar saka maksiat? Karena saya sebagai seorang hamba itu sering nglakoni apa?
maksiat. Lah karepe ku tobat, piye carane gak nglakoni maksiat meneh. Umpama nglakoni maksiat ya minimal dikurangi lah. Jawabe ulama iku sampean ya kudu iso bayangno di mana Allah Subhanahu wa taala iku ndat sing ngawasi sampean setiap detik. Ya. Dadi kira-kira ya ngono. Supaya sampean iku nek arep nglakoni maksiat iku mikir, tik sawang pangeran sungkan. Lah repote kadang gak sungkan. Terus sampean nganggo dalil, alah pangeran Maha Ngapura wae kok tak istighfari ati sepuh, di sepuro aja kaya ngono nggih. Aja kaya ngono nggih. Ngene nggih. Wonten pengendikan kuwi kadang kita kuwi entuk murkane Allah iku gara-gara maksiat sing cilik. Terkesan remeh. Kenapa? Karena kalau kita bermaksiat itu gede, kita itu masih sadar, ngerasa ora nyaman, ngerasa ora enak. Karena apa? Karena itu maksiat besar. Kadang kita itu ngeremehno maksiat, iku gara-gara maksiate cilik. Nyawang cawe itu terus ya, enggak istighfar ya, rontok terus aku. Itu dosa-dosa cilik. Tapi seringkali diabaikan. Padahal kita itu gak ngerti nggih. Padahal kita itu gak ngerti di mana Allah Subhanahu wa taala ngedono murkane Allah pada saat kita melakukan maksiat. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam beberapa hadis itu seringkali menceritakan amal-amal taat sing terkesan cilik dadekno sebab untuk ridhonya Allah. Tapi Kanjeng Nabi juga sering menceritakan amal-amal elek yang terkesan remeh tapi nyebabno wong kuwi entuk murkane Allah Subhanahu wa taala. Ning gone zamane Bani Israil niku wonten wong sing ahli ibadah. Piyambake iku uzlah mencel ning gone dhuwur gunung. Piyambakan ya, karena mang ahli ibadah. Sing sijine iku preman ning gone pasar. Nggih, preman ning gone pasar. Lah pada suatu hari ternyata preman kuwi mbah atine tek gerakno pangeran, pengen munggah mara ning gone gunung ketemu karo wong sing ahli ibadah. Sing ahli ibadah iku medun. Ya ana kepentingan apa pokoke medun pengen mara ning gone pasar. Ketemu ning gone tengah dalan. Lah dalane iku gelem ra gelem, sing siji kudu leren dhisik, sing siji mlaku. Soalnya nek melaku karo kiwa tengen iku jurang. Lah saking takzime pangeran ning gone wong sing ahli ibadah kuwi akhire sing premane aku nek leren minangka ngurmati wong sing ahli ibadah. Akhire sing ahli ibadah lewat. Tapi krenteke wong sing ahli ibadah, ya pantes aku kon mlaku dhisik wong aku sing ahli ibadah. Goro-goro krentek sing ora gunah ya. Gara-gara kaya ngono tok, terkesan kan ya remeh, tapi nyebabno pangeran iku malik. Sing awal mulane preman pada akhirnya dadi waliyun min auliyaillah, sing awal mulane ahli ibadah ternyata mata ala suil khotimah. Kita gak ngerti. Kenapa pada saat ini krentek elek kaya itu ternyata Allah Subhanahu wa taala ngedono murkane. Mulane sampeyan hati-hati nek nglakoni maksiat sing remeh-remeh. Nek maksiat gede iku karwane ketok. Nggih, karwane ketok. Biasane sampeyan iku bolak-balik ngaji, wah itu maksiat gede. Ya wis krasa, ora nyaman kabeh gara-gara maksiat gede. Sing perlu sampeyan antisipasi iku maksiat-maksiat sing terkesan apa? Terkesan cilik. Nggih, dadi Kanjeng Nabi itu berulang kali menceritakan ono wong sing ning kono ngelakoni maksiat cilik tapi ternyata pas ketepaan Allah Subhanahu wa taala murka. Akhirnya dadi ora genai. Begitu pula sebaliknya ono wong sing nglakoni taat-taat sing terkesan remeh, terkesan cilik, tapi pas ketepaan Allah Subhanahu wa taala nurono ridhone. Mulane nggih di antaranya kunci kenapa surga itu kelihatan nikmat, rasanya juga nikmat, banyak kenikmatan. Itu gara-gara di dalam surga itu ono ridhone Allah Subhanahu wa taala. Mulane sampeyan iku nek tarawih kan biasanya ono nggih nas'aluka ridhoka wal jannah. Wal jannah tetap nomor loro. Nggih. Wal jannah tetap nomor loro. Ora nomor siji. Allahumma inna nas'aluka jannata wa ridha boten.
Karena surga itu kelihatan nikmat, rasanya nikmat. Iku goro-goro ning kono dadi makwa ridho wa subhanahu wa ta'ala. Dadi tempat ridhonya Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah neraka ketok ora enak karena itu menjadi tempat simbol di mana Allah Subhanahu wa ta'ala murka. Ya, jadi sampean kan ngerti kenapa sampean apa ndonga Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika benar. Ya cukup donga tok tapi ora ngerti artine. Tapi alhamdulillah ora ngerti artine kok iso istiqomah apa donga wis keren. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alima lan ngerti sapa wong athara dambi ing labete dosa. Asaro dambi ing labete dosa al muratabi kang timbul alaihi ing atase dosa. Dunya ing dalam donya wa ukhra lan ing dalam akhirat. Wa ghaiban lan ing dalam tingkang gaib wa syahadatan lan ketok. Famastahya mongko ora isin kono sapa wong min rabbihi saking pengirane wong. Famastahya mongko ora isin sapa wong min rabbi saking pengirane wong. Walau alima lan lamun ngerti sapa wong annahu ing setuhune wong kufi qabdati ing dalem genggemane Allah. Lama qabala mongko yektine ora bandingi sapa wong ing Allah bi mukhalafati kelawan nulayani Allah. Bimukhalafati kelawan nulayani Allah. Jadi gini kan, jadi kita juga ngerti efek negatifnya dosa itu apa, efek negatifnya maksiat itu apa, ya. Tapi aneh kita itu ora tau isin karo Allah Subhanahu wa ta'ala blas. Maksiat ya kita damai, aman, sentosa. Iku nuduno sampai ora isin ning gone Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, wis iki pokoke aku ora ngandani sampean Pak, aku yo ngandani awakku dhewe nggih. Iki ya dawuh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Dadi ngene nggih. Wonten kitab niku nerangake karena ini namanya enggak disebutkan ya. Jadi saya enggak bisa menyebutkan nama pelakunya siapa. Jadi ono guru nggih, ono guru iku ngetes muridé. Kira-kira guru kuwi didik muridé iku sukses ta ora? Nggih, sekali-kali murid pancen kudu tes. Sukses ora itu. Mboten kudu tes. Dadi guru kuwi didik muridé. Kira-kira yang selama ini diajarkan iku muridé ana sing paham tenanan ora. Di antara yang diajarkan itu adalah kita semuanya itu senantiasa diawasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Senantiasa diawasi Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah ketika pada waktu tes-tesan atau waktu ujian itu kemudian seluruh murid ikut cekeli pitik siji-siji ya, kon nyekel pitik siji-siji pesene gurune sampean sembelih ning gone tempat yang tidak ada satupun orang yang mengetahui ya. Ini diceritakan para ulama ya. Jadi banyak kitab yang menjelaskan cerita ini. Akhirnya seluruh murid itu podo golek tempat dhewe-dhewe. Ya minangka ngestokake dawuh gurune, pokoke sampean watoatan, golek tempat dhewe-dhewe. Ana sing ngene-ngene ngisor jembatan bondi wis pokoke kabeh nyembelih. Tapi ana siji murid iku pitike tek gawa ngalor ngidul. Akhirnya waktu ujian itu sudah selesai. Waktu ujian itu sudah selesai, seluruh murid nyembelih pitike kabeh kecuali satu murid. Ketika murid-murid wis kumpul kabeh, per murid takoki. Sampai nyembelih ning ndi? Kabeh murid takoki. Dan pada akhirnya tinggal satu yaitu murid sing ora nyembelih pitike. Ketika ditanya, "Lah kenapa pitikmu kok ora sampean sembelih dhewe?" Pesene jenengan bau kon nyembelih ora ana sing ngerti blas. Lah aku ning gone ndi? Nggon iku mesti ana sing ngerti. Kemudian gurunya takut, sapa sing ngerti? Sing ngerti iku Allah Subhanahu wa ta'ala. Dadi sakmono akeh murid sing sukses mung siji tok. Lah mbok iki sing sukses piro iki? Iku saking cerdasé kaya ngono nggih. Dadi ora ono jaminan, kadang murid polos malah goblok kaya.
Dadi murid sak menake tes iku sing sukses mesti sitok. Akhirnya disaju-saju kalian guru deh. Ya. Dan cerita ini banyak ulama-ulama yang mengisahkan, ya. Jadi kita itu senantiasa sadar bahwa kita itu awasi Allah Subhanahu wa taala. Mulane piye carane kita iku terhindar saka maksiat, ya kita sadar nek arep maksiat iku ana sing ngawasi rupane Allah Subhanahu wa taala. Iku tingkat dhuwur. Mungkin bayangan kita tingkat rendah ana malaikat sing ngawasi sing kira-kira apa? Nyatet. Nek wis sekelas sing ngawasi pangeran kan wis keren wis. Ya sak dhuwure apa? Malaikat. Ya. Jadi famastahya min rabbi. Walau alima annahu fi qabdati lama qabalu bi mukhalafati. Umpama nggih wong kuwi ngerti bahwa kita itu fi qabdatihi. Di dalam genggamannya Allah Subhanahu wa taala, maka gak mungkin kita akan berani nulayani Allah Subhanahu wa taala. Wis eling-eling ya. Wonten hadis niku ingkang ngendikake inna qalbal mukmin baina usbu'ai rahman. Nggih. Atine wong mukmin iku di antara dua jarinya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan ora usah bayangno jarine pangeran kok napa. Wis iki aku ngartekno secara tekstual hadis. Atine wong mukmin itu di antara dua jarinya Allah Subhanahu wa taala. Artinya apa? Umpama kita iku saat ini ditakdirno min ahli taat, termasuk ahli taat. Sekali pangeran ngrubah iku iso. Jadi ora ana jaminan wong sing ning kono taat kemudian iso istiqomah taat terus ora ana jaminan kaya ngono. Sekali dirubah pangeran ya wassalam tenan. Nggih. Mulai sampai hati-hati nggih, sampai hati-hati nek pas nglakoni apa? Taat. Begitu pula pada saat kita melakukan apa? Maksiat. Ojo sampai kita nggadai sifat putus asa. Karena apa? Allah Subhanahu wa taala itu maha kuasa merubah hati kita. Satu contoh di antaranya, mulane Kanjeng Nabi itu sering ndonga ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik. Iku saking perhatiane Kanjeng Nabi ning gone manahe Kanjeng Nabi. Iki sekelas Kanjeng Nabi lho. Apa meneh kita-kita sing ora ono jaminan terhindar dari maksiat. Kanjeng Nabi iku sosok sing jelas terhindar dari maksiat. Iku dongane ya muqallibal qulub, wahai zat yang membolak-balikkan hati, sabit qalbi ala dinik. Tetapkanlah hatiku netepin ning gone agamane jenengan. Iki sekelas Rasulullah. Dan itu ternyata zamane Rasulullah biyen niku bolak-balik ada cerita yang seperti itu. Ana wong lanang senom penggaweane iku zina. Hobinya memang zina. Memang hobinya zina. Pada saat itu dia masih kafir. Madhep ning gone Kanjeng Nabi pada saat Kanjeng Nabi bersama dengan para sahabat. Matur ning gone Kanjeng Nabi, kula kersa ngucapno dua kalimat syahadat, kula kersa mlebet Islam, tapi syaratnya setunggal zina halal kanggo aku. Masya Allah, ekstrim syaratnya. Nek sampai lagi jalur bayaran, aku gelem masuk Islam, tapi jalur bayaran saya enteng kuwi. Iki syaratnya zina halal kanggo aku. Karena pemuda ini sadar hobinya memang zina. Lah karena di sampingnya Rasulullah itu ada Sayyidina Umar, ngamuk. Wes Sayyidina Umar banyak ngamukan ya. Kene Kanjeng Nabi ketoki gulune. Ojo marah, iki bagianku. Ya, iki saking welase Kanjeng Nabi. Kemudian wong kafir bocah nom sing kafir iku akhirnya tejak dhewe ning Kanjeng Nabi. Tek bedheki beberapa pertanyaan. Jadi Kanjeng Nabi pancen didik tenanan ya. Tek bedheki dengan beberapa pertanyaan. Umpama sampean duweni ibuke sampean tek zinani wong. Piye sikapmu ning gone wong kuwi? Tak pateni Kanjeng Nabi. Umpama awakmu duwe dulur wedok terus tek zinani wong, piye sikapmu ning gone? Kita pateni Kanjeng Nabi. Umpama awakmu duweni bojo ternyata bojomu tek keloni wong, piye sikapmu? Ya tak pateni Kanjeng Nabi. Lah iya, wong wedok sing sampeyan arep zina niku ya duweni anak, ya duweni dulur, ya duweni bojo. Spontan berubah total. Terus astone Kanjeng Nabi tek dokok ning gone dadane wong lanang iki, bocah lanang kuwi. Lah Kanjeng Nabi wis ndokok astone ning gone dadane wong ku tembus jero. Sampai merasa jajal tanganmu.
Lah astane Kanjeng Nabi wis demek dodone sahabat, iku tekan jero rasane adem. Tangan mbok tempel nggone kancamu, panas. Kanjeng Nabi adem. Lah semenjak itu ternyata pemuda itu matur dengan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, dulu sesuatu yang paling saya senangi adalah zina. Mulai detik ini sesuatu yang paling saya benci adalah zina. Ya. Jadi betapa kuasanya Allah Subhanahu wa taala ngerubah atine wong. Ya. Sama seperti ya, banyak sahabat-sahabat yang dulu itu yang musuhi Kanjeng Nabi. Abu Sufyan, mertuane Kanjeng Nabi. Abu Sufyan itu mertuane Kanjeng Nabi. Itu berulang kali, ya, berulang kali melawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi ternyata pada saat Mekah ditaklukkan oleh Rasulullah, setelah ditaklukkan akhirnya Abu Sufyan itu masuk Islam. Yang awal mulanya itu nyerang Rasulullah, bully Rasulullah, tapi pada akhirnya jadi sahabat Kanjeng Nabi, jadi pejuang Islam. Ya, mulane Kanjeng Nabi itu sering didik sahabat Kanjeng Nabi, nek pas sampean nglakoni taat, aja rumangsa paling apik dhewe. Okay. Wonten sahabat nek boten lepat Zaid bin Harisah. Okay. Zaid bin Harisah napa Usama nggih, supaya kula nggih. Dadi wonten sahabat niku orang dekat Kanjeng Nabi. Nggih, orang dekat Kanjeng Nabi. Beliau itu perang berhadap-hadapan dengan orang kafir. Orang kafir ini sudah seringkali membunuh orang-orang Islam. Jadi sudah banyak korbannya dari orang Islam. Lah pada saat itu ternyata berhadapan-hadapan dengan sahabat Kanjeng Nabi ini boten lepat Zaid bin Harisah nggih. Berhadapan-hadapan. Ternyata wong kafir ini terpojok. Ketika terpojok arti pateni, ternyata wong kafir iki ngucapno syahadat, ngucapno la ilaha illallah. Karena sahabat iki wis kadung mangkel, ngerti nek wong kafir iki ngucapno la ilaha illallah, tujuane gen gak pateni. Akhirnya pateni. Lah tindakannya sahabat yang seperti ini ternyata didengar oleh Rasulullah SAW. Akhirnya sahabat ini dipanggil oleh Kanjeng Nabi, ya. Kemudian seneni kalian Kanjeng Nabi. Wong wis ngucap la ilaha illallah kok ternyata apa? Dipateni. Kemudian diantara didikane Kanjeng Nabi terhadap sahabat itu, sampeyan kuwi tahu ning gone posisine wong kuwi. Dalam artian tahu kafir. Tapi sekali mengucapkan syahadat itu nanti sampeyan darahe ku terhormat. Semono uga wong kuwi, wong sing sampeyan pateni kuwi pada posisinya statusnya adalah kafir. Tapi sekali mengucapkan syahadat, mengucapkan la ilaha illallah ya berarti wis dadi Islam. Nek wis dadi Islam statusnya padha karo sampeyan. Lah kenapa sampeyan apa? Pateni. Lah umpama saiki sampeyan nggih, sampeyan sering ngaji, akhire taate rada tambah. Maksiate mbah, menawa ya padha wae. Rada tambah. Sampeyan yo ora usah nek sing ora tau ngaji. Karena sampean pernah pada posisi di mana sampean ora tahu ngaji. Sampean nek duweni mental, karo ane sampean aja ayo ngaji, menawa ora sing sadar. Lha kok nek sampean sadar melu ngaji, wah ganjarmu keren ya. Gede tenan. Jadi sampean ora usah ngrasa paling apik karena kita itu pernah pada posisi yang sama yaitu orang ngaji. Lah itu adalah didikan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nggih. Wa alam lan ngerti sapa sira. Wa alam lan ngerti sira annal maksiata ing setuhune maksiat. Annal maksiata ing setuhune maksiat iku tatadammanu mengku apa maksiat. Mengandung apa maksiat naqdal ahdi. Naqdal ahdi ing ngrusak perjanjian. Naqdal ahdi ing ngrusak perjanjian. Wa tahlila aqdil wuddi lan ngudari bundelan rupane seneng. Ngudari bundelan rupane seneng. Wal isar lan dhisikno alal maula ngalahno ing ngatasé Allah Subhanahu wa taala. Wa ta'ata lan ta'at
lil hawa marang hawa nafsu. Lil hawa marang hawa nafsu. Wa khal'a jilbabil hayai, lan nyopot penutup rupane sifat isin. Lan nyopot penutup rupane sifat isin wal mubadarata lan cepet-cepetan lillahi marang Allah bima kelawan amal la yardo kang ora ridho sinten Allah Subhanahu wa taala. Wis ya, dadi iki efek-efek negatif dari maksiat. Nggih, efek-efek negatif dari maksiat baik secara dohir ataupun batin, nggih. Yang pertama, maksiat itu mengandung sampean berarti merusak perjanjian bainaka wa bainallah. Jadi ngene nggih. Seorang hamba itu sudah memiliki perjanjian dengan Allah Subhanahu wa taala yaitu ngelakoni maksiat, ngelakoni taat, ngedoi maksiat. Perjanjiannya seperti itu. Dengan sampean melakukan maksiat, otomatis perjanjian itu sampean langgar. Mulane wis bejo-bejone kita di mana kita tidak disiksa seketika. Lah ya kita iku sering kali ngerusak perjanjian bolak-balik. Kita kan sudah janji kepada Allah di mana ngelakoni taat, ngedoi maksiat. Tapi bolak-balik kita ngelanggar perjanjian itu. Tapi sampai detik ini yo ora tek siksa pangeran. Nggih. Bukan kok bermaksud kemudian kita nantang pangeran mboten nggih. Kita enggak disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan seringkali kita itu bukan hanya seringkali, ya memang ya setiap detik kita masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah ya umpama sampeyan janjian karo wonge kuwi wae. Terus sering kali janjine tek sulayani. Mesti mangkel. Wis ras itu serasa karo kowe. Ya kira-kira seperti itu. Itu yang pertama nggih. Jadi dengan kita melakukan maksiat berarti ada perjanjian yang hakikatnya kita rusak. Yang kedua, wa tahlila aqdil wudi. Sebenarnya setiap manusia itu adalah makhluk yang dicintai oleh Allah. Jadi kita itu punya perjanjian dengan Allah sebagai makhluk yang dicintai. Tapi dengan kita melakukan maksiat itu hakikatnya kita sendiri sing ngudari. Kita sendiri sing ngudari. Jadi satu contoh di antara niki, kabeh wong kuwi ketika lahir itu dalam kondisi ora duweni dosa. Makhluk kuwi nek ora duweni dosa ya berarti tik senengi Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita melakukan maksiat berarti rasa cintaiku secara otomatis ya pudar dengan sendirinya. Nek maksiate sampean saya sering ya semakin kita tidak dicintai. Mulane piye carane aja sampai bundelan kuwi, ikatan kuwi ucul total. Yang pada akhirnya nanti menyebabkan kita adalah masuk dalam status maghdubi alaihim, wong sing tok murkane Allah Subhanahu wa taala. Utawa malunin, orang-orang yang mendapatkan laknati Allah Subhanahu wa taala. Dan sebenarnya kita untuk mempererat rasa cintanya Allah Subhanahu wa taala terhadap kita itu yang mudah dengan melakukan ketaatan. Contoh diantara nih, sampean gadai family, sampean soyo akrab, itu berarti ikatan cintanya Allah semakin kuat. Tapi sekali sampean mutus tali silaturahim, itu termasuk minal malunin. Sampean minal malunin termasuk orang-orang yang dilaknat. Sampai wonten hadis la yadkhulul jannah qati. Wong sing mutus tali silaturahim iku la yadkhulul jannah. Ora mlebu napa? Swarga. Kemudian lagi diantarane sampean karo tangga ya sing apik. Nek sampean apik karo tangga berarti ning kono ya sampean termasuk wong-wong sing mempererat tali cintane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek sampean elek karo tangga ya arep-arep rasa cintane Allah ora pudar. Lah kadang kita itu membayangkan ibadah itu yang spektakuler. Moro haji, moro umroh, kan kita keren gitu. Padahal ibadah di sekeliling kita itu banyak. Mulai satu contoh Kanjeng Nabi yang ngajari itu ya ringan memang, banget ringan iki. Ning gone Sahih Bukhari bagian awal pada saat Imam Bukhari menjelaskan tentang Kitabul Iman. Kitab yang menjelaskan
poin-poin tentang keimanan. Itu ada sahabat takut ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ayyul islami afdal?" Islam, amalia Islam yang terbaik niku napa Kanjeng Nabi? Jawab Kanjeng Nabi, "It'amut ta'am." Sampai ngowahi panganan wong liya wis termasuk amalia Islam sing apik. Wa ifsa'us salam. Cukup sampai menyebarkan salam, "Assalamualaikum." Kan yo ringan, ora modal. Ya ora modal. Daripada sampean takon sedekah, waduh mikir ya. Dan seterusnya. Padahal Kanjeng Nabi ngowahi rumus itu ya mudah. Contoh meneh wonten sahabat takon ning gone Kanjeng Nabi. Nggih, ayyul islami afdal. Kemudian Kanjeng Nabi menjawab, as-sholatu li waqtiha, salat tepat waktu. Kanjeng Nabi ora kok kemudian menjawab salat tepat waktu plus salat sunai, kan nggih mboten. Sepenting salat tepat waktu. Yang kedua yaitu birrul walidain. Yang ketiga adalah al-jihad fisabilillah. Jadi dengan sampai salat tepat waktu itu minangka amalia Islam sing terbaik. Jadi artinya gini loh ya. Jadi amalia-amalia yang disetatuskan Rasulullah sebagai amalia yang terbaik itu kadang bisa kita lakukan dan itu berada di sekeliling kita. Kadang kita itu pengen ngibadah sing spektakuler, sing biasa-biasa, ternyata ora patek diopeni wis nggih. Dadi sampeyan nek nglakoni maksiat itu berarti ikatan cintane Allah Subhanahu wa taala ning gone sampeyan saya pudar. Bukan Allah sing nyebabno tapi kita dhewe sing nyebabno. Sing ketiga wal itharu alal maula. Sampeyan dhisikno perkara-perkara sing sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan iku nek nglakoni maksiat, nggih, sampeyan nek nglakoni apa? Maksiat. Iku berarti mendahulukan sesuatu sampeyan ngalahno Allah Subhanahu wa taala. Mulane As-Sayyid Abdul bin Alawi Al-Haddad ngendikakno nggih. Ora pantes ana wong kuwi ngaku mukmin sejati. Ora pantes ana wong kuwi ngaku mukmin imane sempurna kalau dia itu mengedepankan makhluknya Allah, golek ridhone makhluke Allah tapi dengan sesuatu yang menentang Allah Subhanahu wa taala. Semisal satu contoh diantaranya kaya ngene nggih. Sampeyan tik jak jagungan koncone jak rasan-rasan. Ape tak tinggal aku sungkan koncoku. Nggih. Semisal nggih, dadi koncone sampeyan ngejak rasan-rasan. Sampeyan ape ninggal koncone sampeyan sungkan. Menawa gara-gara tik gratisi menawa ya gara-gara apa? Aku sungkan. Apa ora tak rungokno piye? Iku berarti sampeyan lebih mengutamakan tik senengi koncone sampeyan, tik ridhoni koncone sampeyan padahal sama-sama makhluk. Dengan sesuatu sing dadekno Allah Subhanahu wa taala gak ridho, yaiku rupane rasan-rasan kuwi tik haramno Allah Subhanahu wa taala. Lah seringkali kita melakukan seperti itu. Mengedepankan makhluk mengalahkan Allah. Kadang kita nglakoni maksiat itu gara-gara sungkan sing liya kok. Semono kuwi wis kadang kita nglakoni taat iku ya gara-gara sungkan karo liyane. Biasane ora tau marang musala, ora tau marang masjid, ujug-ujug marang musala, marang masjid. Kenapa traweh? Nek ora traweh sungkan karo tanggane ya. Lah orang-orang yang seperti ini gak mungkin akan mendapatkan janji Allah Subhanahu wa taala, mangqama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi nggih. Dadi umpama wis iki mumpung iso Ramadan, nggo pirang dina neh iki ya. Iku musala dadi kebeki nggih, aja kemalantek. Semalantek. Dadi ngene nggih, rumus Kanjeng Nabi kuwi kaitane karo qiyam Ramadan atau tarawih lah. Iku mangqama ramadanan imanan wa ihtisaban. Wong sing qiyamul Ramadan cara bahasane sampean ya apa? Salat tarawih. Dasar utamanya adalah faktor iman kita. Sing kedua, faktornya adalah golek ganjaran sangka Allah, golek ridhone Allah. Nek sampean iso nglakoni kaya ngono, janjine Kanjeng Nabi, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Dosane sampean-sampean sing dhisik kuwi tik sepura pangeran. Tapi syaratnya kuwi sampean ngelakoni qiyamul Ramadan tapi dasare iman dan mencari ridhonya Allah, mencari pahala dari Allah, bukan faktor sungkan. Nek sampean sungkan karo tanggane, sungkan karo sekelilinge, berarti ya ora masuk hadis mangqoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Wis saiki tek robah sithik niate nggih, tek robah sithik.
Nggih. Menawa sampean awal-awal biyen gara-gara sungkan. Lah malam sesuk nanti rubah. Ya, malam sesuk nanti rubah sampean mangkat niate sangka omah nggawa sajadah memang imanan wahti sabahan yo. Pancen iman golek ridhone Allah. Gen masuk hadis lho. Enak, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Karena enak modal ngono tok. Kemudian lagi nggih, wal isara alal maula nggih, dhisikno ning gone makhluk kemudian mengalahkan Allah Subhanahu wa taala, iku contone pirang-pirang. Nggih, contone pirang-pirang. Mulane kita diingetno kalian As-Sayyid Abdul bin Alawil Haddad, aja sampai kita nyenengno makhluke pangeran dengan sesuatu sing dadekno murkane Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lah kadang kita itu gak sadar, mulane penting ya. Wonten waliyun min auliyaillah jenenge Juraj. Juraj ku wali, nggih. Nom wali. Piyambake nglakoni salat sunah. Nggih, piyambake nglakoni salat sunah. Iki saya hanya pengen menceritakan di mana kadang memang ridhone Allah Subhanahu wa taala iku tek selehno pas ketepaan bersamaan dengan panggilannya seorang makhluk. Juraj itu tahu ngelakoni sholatnya sholat sunnah, bukan sholat fardu, bukan nggih, sholat sunnah. Pada saat itu tek panggil kalian ibu padahal iki wali loh, Juraj itu wali, ora gemen-gemen, okay. Tek panggil kalian ibu panggilan pertama tidak ada jawaban, ya karena memang Juraj itu sholat. Juraj pada saat itu bingung, saya ini melanjutkan sholat saya atau saya menjawab panggilan ibu saya. Panggilan pertama enggak dijawab, panggilan kedua enggak dijawab, sampai panggilan yang ketiga ternyata enggak dijawab juga. Dalam kondisi bingung Juraj, iki tak terusno sholatku, opo jawabi panggilan ibuku. Akhirnya Juraj milih terusno sholatnya. Jadi panggilan ibuke ora tak jawab blas. Akhirnya ibuke kuwi maksudno anake. Muga-muga Juraj kuwi ora mati kejaba ketemu begenggek. Nggih, tenanan iki. Ternyata dikabulno Allah Subhanahu wa taala. Mulane hati-hati sampeyan entuk pasotane wong tuwa iki. Tenanan. Cilaka-cilaka. Ternyata bener. Juraj kuwi sadurunge mati tik fitnah kalian wong wedok. Wong wedok kuwi ngerayu Juraj. Ora kasil-kasil. Jadi begenggek wedok iku ngerayu Juraj tekjak kelon gak kasil-kasil. Akhirnya pelacur kuwi begenggek kuwi mara ning gone tukang angon. Nggih, mara ning gone tukang angon. Akhirnya ya kelon karo tukang angon. Akhirnya meteng. Bareng meteng duweni anak. Bareng duweni anak mara ning gone Juraj. Begenggek mara ning gone Juraj karo gawa bocah cilik. Begenggek kuwi ngomong nek iku anake Juraj. Akhirnya masyarakat yang awal mulanya pada saat itu simpati dengan apa Juraj, seneng tenanan karo Juraj, akhirnya nolak Juraj. Sampai tempat ngibadahi Juraj kuwi hancurno. Wong bayangan aling ibadah ternyata doyanan, ngono lho ya. Akhirnya dihancurkan. Lah pancen Juraj iku wali nggih, pancen Juraj iku wali. Nyuwun ning gone Allah Subhanahu wa taala, nyuwun solusi. Akhirnya bocah cilik sing normale ning kono durung iso ngomong, iku akhirnya iso ngomong. Nggih. Nyelametno Juraj. Jadi bocah cilik ngaku di mana ora kok anake Juraj, tapi ibuke sing ya kelon karo tukang angon mau. Akhirnya kembali Juraj dihormati kalian masyarakat nggih. Mulane sampean hati-hati nek entuk pasote wong tuwa. Lah sampean iki wis dadi wong tuwa-tuwa nggih. Aja gampang maksudno anak. Mbok piye-piye niku nglanggar aturane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku nate ngendikakno la tad'u ala ahlikum wala tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum. Sampeyan aja maksudno keluargamu, aja maksudno bondomu, aja maksudno anakmu. Iki dalil kanggo wong tuwa nek ngadepi anak. Nggih. Ya pancen kudu sabar. Dadi wong tuwa ya kudu apa? Sabar. Aja maksudno ning anakmu. Kadang anak kuwi elek iku gara-gara pancen
lesane wong tuwa kebalbasen. Nggih. Bocah nakale tek didik ora kasil-kasil. Akhire tenan, tek didik sapa ora kasil. Gurune sampai pegelen. Kon ngalor ngidul, kon tengok-tengok malah mulai malah tengok-tengok. Ya gara-gara apa? Omane wong tuane. Wes to ya. Mulai sampeyan ndene anak aja gampang-gampang apa maksudna. Wonten seorang tabi'in asmanipun Abdul bin Mubarak. Abdul bin Mubarak niku nate ketamun wong. Gara-gara wong kuwi duweni anak kuwi wani kali piyambake. Nggih, wani kalian piyambake. Dadi cara gampangane masyarakat moro ning gone omahe kiai ini, sowan ning gone kiai ini curhat tentang anake. Anakku lho wani aku. Lah Abdul bin Mubarak wong pinter, ngalim tenanan. Pertama kali yang ditanyakan oleh Abdul bin Mubarak, hal tad'u alaih, awakmu tahu ngelaknat anakmu ta? Kemudian jawabannya wong lanang kuwi, "Na'am." Nggih, kula nate nglaknat anak. Akhirnya Abdul bin Mubarak ngomong, "Lah iya awakmu sing dadekno rusake anakmu. Aja moro ning gone kiai yo. Sing dadekno rusake anakmu iku sampean piyambak." Dadi kadang lambene wong tua iku nyebabno anak malah dadekno apa? Gak genah. Semono uga sering lah kita nggih. Iki duit pembawa sial. Akhirnya duit iki pembawa sial tenanan. Tukokno apa ya dadekno rugi. Wis powegel tetep apa? Rugi. Kenapa? Karena sering kali kita melaknat. Mulane Kanjeng Nabi pesen, la tad'u ala ahlikum. Aja masukno keluargamu, wala tad'u ala amwalikum. Duit-duitmu bondo-bondomu ya rasa sampean laknat. Wala tad'u ala auladikum. Anakmu ya aja sampean apa? Sampean laknat. Nggih. Sampean nek pengen ngerti tenanan niku didik anak koyok Luqman Al-Hakim. Kita itu enggak pernah diuji koyok Luqman Al-Hakim. Luqman Al-Hakim kuwi waliyun min auliyaillah. Sebagian ulama ana sing ngarani Luqman Al-Hakim kuwi nabi. Nggih, nabi. Tapi rata-rata ulama ngarani waliyun min auliyaillah. Sampai ning gone Quran tek kenang ana surat Luqman. Luqman Al-Hakim kuwi tek uji kalian Allah Subhanahu wa taala piyambake dadi waline Allah. Tapi duweni anak itu kafir. Kita kan gak pernah seperti itu. Sak nakal-nakale anak kita tetap iman. Ya, tetap iman. Luqman Al-Hakim duweni anak itu kafir. Tapi saking sabare Luqman Al-Hakim didik anake pirang-pirang tahun nyebabno anake akhirnya masuk Islam. Dan banyak sekali ya kalam hikmah atau dawuh-dawuh Luqman Al-Hakim yang di situ dikenang oleh Al-Qur'an. Di antaranya adalah ya bunayya la tusyrik billah. Jadi kalame utawa dawuh Luqman Al-Hakim yang dikenang Al-Qur'an di antaranya adalah ya bunayya, he anakku, sampean ojo sampai nyekutokno Allah Subhanahu wa taala. Jadi pesan pertama kali yaitu karena Luqman Al-Hakim nate uji Allah Subhanahu wa taala nggadahi putra ternyata kafir. Tapi barokah didik tenanan akhirnya dadi apa? Islam. Terus meneh nggih, iki sering kali didhawuhna kalian para ulama, anak kuwi te istilahno thamratul qalbi, buah hati nggih. Nek bahasa Indonesia apa? Buah hati. Hati kuwi atine wong tuwa. Sampai nek pengen ngerti gambarane atimu kaya napa, delokna anakmu. Gen sampean ngerti, anakku kaya ngene, berarti atiku yo ngene iki. Ya. Dadi aja kesusu nyalano apa? Anak. Nggih. Wis sampean saiki nyalang kok mulai nyawang anakmu dhewe. Lah anakku turu-turu, pancen atimu turu terus. Nggih. Mulane nggih, anak iku nek cara Arab istilahnya thamratul qalbi, buah hati. Ati ono, atine wong tuwa. Sampeyan nek pengen ngerti atine sampeyan persis yo gambarane iku tik tampilno pangeran lewat anak-anake sampeyan. Nggih. Mulai sampeyan ora usah kaget nggih, Kanjeng Nabi nggadahi putri kok apike kaya ngono. Ya wajar atine Kanjeng Nabi apik. Ora ana wong kuwi kendel wong wedok kaya Sayyidah Fatimah. Di mana ketika Kanjeng Nabi niku dihina ning gone ngarepe Ka'bah pada saat Kanjeng Nabi niku salat, satu-satunya wanita yang berani bela Kanjeng Nabi di hadapan orang kafir ya Sayyidah Fatimah.
Ora ana wong iso ngurmati Kanjeng Nabi kaya hormate Sayyidah Fatimah nggone Kanjeng Nabi. Ya karena memang atine Kanjeng Nabi resik. Di samping itu ya didikane Kanjeng Nabi itu sukses. Terbukti nggih. Bolak-balik tak critakno di antaranya Kanjeng Nabi kuwi nek nilii Sayyidah Fatimah. Moro ning gone daleme Sayyidah Fatimah. Iku Sayyidah Fatimah langsung ngadeg. Mapak Kanjeng Nabi. Nggih, mapak Kanjeng Nabi. Engko nek Kanjeng Nabi wis dugi teng ngajenge Sayyidah Fatimah, ya salam ya. Diambung ya. Cara wong Arab kan diambung keninge nggih. Memang penghormatane wong Arab iku langsung tek cekel mustaqane, langsung diambung. Mulane bolak-balik nggih, ana wong alim kadang linggah ning gone Masjidil Haram, ujug-ujug ana wong tuweka nyekel sirahe langsung diambung. Cara wong Jawa ya langsung tek seneni. Lha apa ki lha apa. Tapi memang tradisi di Arab seperti itu, minangka penghormatan karo wong sing dihormati. Begitu pula sebaliknya nggih. Sayyidah Fatimah kuwi nek mara ning gone daleme Kanjeng Nabi, iku Kanjeng Nabi nggih mapak. Ora kok terus penak-penakan mboten. Kanjeng Nabi nggih mapak, nggih ngadeg. Engko nek Sayyidah Fatimah sampun pedhek kaliyan Kanjeng Nabi, tek cekel langsung diambung. Iku minangka anak ngurmati wong tua, ya wong tua ngurmati apa? Anak. Ya kan memang didikannya Kanjeng Nabi seperti itu. Kanjeng Nabi itu sangat bisa ngurmati wong tua. Kanjeng Nabi kuwi wis dadi nabi. Kanjeng Nabi nggadahi paman jenenge Abbas. Abbas iku pamane Kanjeng Nabi Islame rada akhir. Nggih, Islame rada akhir. Itu ketika Abbas mara ning gone daleme Kanjeng Nabi nggih mapak. Papak kalian Kanjeng Nabi, pedhek kalian Kanjeng Nabi, cekel mustaqane langsung diambung kalian Kanjeng Nabi. Saking hormate Kanjeng Nabi ning ngene sapa? Sayyidina Abbas. Nggih, dan masihlah banyak cerita nggih. Wa ta'ata lil hawa wa khal ajil babil haya wal mubadarata lillahi bima la yardu alam. Nah iki terakhir malam Kamis ya, baru iki bodoh ya. Bodoh iki pengen ketoke kok. Delok rai-rai ini pengen bodoh Senin ini. Selasa wis ra kuat. Malam. Maula salli wa sallim daiman abadan la habibika khairil khalqi kullihim huwa al-habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin bina ahwali muqtadi